sudah sampai di kampung halaman. Iya, jauh bejo. Kita mudiknya di sini. Iya, tapi kita kan waras toh. Waras. Ya, iya. Kamu enggak usah kayak gitu ngomongnya. Alhamdulillah kita sudah sampai di kampung halaman. Nanti bisa ketemu sama Simbah. Direwangi tak dhewe kaya ngene ya. Iya. Ini melanggar peraturan pemerintah. Ya enggak melanggar. Seharusnya kan enggak boleh mudik. Iya, tapi gimana caranya kita harus bisa ketemu ya toh? Nah, iya, penak ya. Sing penting ketemu Mbak Kunjung. Alhamdulillah. Aku kan kok terke rumah sakit Covid. Nah, rumah sakit iki kone ora nampa wong tuwa-tuwa ya, Mbah. RSJ sing nampa, Mbah. Apa? RSJ. RSJ untukmu kuwi. Kowe nyanyi karo wong tuwa. Sik, aku tak takon. Ora usah takon-takon. Ngene lho, Mbah. Aku pira-pira ngemateni kowe kok. Kowe males muka yo ngono. Lah wong Mbah Kunjung iki saiki tak openi aku nang omahku. Saiki kondisine Mbah Kunjung piye? Piye, Mbah? Aku ki yo mung siji to permintaanku. Apa, Mbah? Aku ki kangen karo putuku Bejo. Ayo. Rene bareng. Engko tak hubungane, Mbah, nganggo HP, iso mulih apa ora? Kan saiki kan gak dilarang mudik to, Mbah. Aku ngerti. Aku ngerti ning piye carane mbok diusahake Bejo karo Trimbel kuwi, Mbok. Tak ngene ta. Iya, Mbah. Ayo ngaku ki emosi ki, emosi kowe ora ngerti pon bapakku ki polwan. Sabar, Mbah, sabar. Mbokmu sing polwan untuk bapakmu. Sak karepku. Ngene lho, Mbah. Wong lara ki ngomong bebas. Sing sare ben awake kepenak. Mbah, iki aku tak takon ya, Mbah ya. Sesuk nek mati njaluk dikubur ngendi, Mbah? Nguase apa ora? Dikai video apa ora? Kowe iki sadar ora nek ngomong kaya ngono ku kaya bakale modar kok. Ngene lho, Mbah. Guyon-guyon ben awake iki tetep sehat ngono lho, Mbah. Kuncung sapa jenengane Bejo karo Trimbel iki apa ora karuan bentuk iki biyen yo asline ndoke ndok kabur apa, Mbah? Ya ora, hae klebu ndok kuwo. Oh. Ning tresnane tak gadang-gadang sesuk gedhe. Dadi wong sing migunani. Oh, karepe Mbah Kuncung Bejo dadi apa? Ya dadi wong. Ya dadi apa kepala bagian. Bagian penitipan helm ya ora apa-apa. Oh, ning sing penting kepala bagian ya, Mbah ya. Saiki Mbah Kuncung arep perlu apa? Aku tak cepak-cepakke, aku tak nengono mae penjol sik. Ono hubungan apa kowe karo penjol? Ya sing mesti iki kudu hubungan gelap. Ndak aku ndelok nang YouTube kae kok kowe wong loro wae, kowe iki ndek kelahiran kok piye wong srawung kok karo plantangang wae. Wong kae iki CS Mbah, kanca kentel ngono lho, Mbah. Kanca kentel apa? Nek kowe iki seneng nang kelahiran ngono ngomong karo Simbah. Oh, angel. Tak jak dhisik kowe iki. Wong tuwa dopeni nunut, wah. Apa? Dasku mumet. Oh. Koyo. Yo, Mbah. Ah, wis jan. Kudu sabar ngopeni wong tuwa iki pancenan iki. Nek aku ora sabar kok. Iki dikoyo. Tekek. Ya. Iki. Ngendi? Tokang. Ayo ora cukup koyoke, Mbah. Koyoke mung sing ngene kok. Ngendine sing dikoyoke, Mbah? Mumet. Wis santeng wae wis. Kene ya ngon pilingane ya. Cerewet wae ndek putus siji kok mengkukan cerewet. Wis anteng sik. Kok piye-piye aku iki dupakara ngono wong tok gerek siji-sijine kok meng. Yo, iki wis tak templekke ditanda tangan iki ora. Sik, kok ora kroses ya? Kleru. Wah, kowe iki sing ngene kaya ngono kuwi. Karo wong tok mung geguyon wae. Ha ngono, iki ne apa iki jenengane iki blangkone kuwi. Kene ya, Mbah ya? Heeh. Wis ngepas. Heeh. Ditutuk go palu ora iki ben templek klet. Heeh. Wis ora Mbah ya. Sira benteng. Sijine. Heeh. Iki Mbah? Kowe nang penjal celelekan kaya ngono kuwi to. Ora celelekan, celelekan kowe tak jak geseh apa piye kowe iki? Aku ki takon, Mbah, ngono nek ora kebeneran. Templekke sing sisih ngendi? Bocah wingi sore kok lemeng semangke aduh iki, Mbah. Wah, wis jan wong tuwa angel, wong tuwa angel. Ya iki bantal e. Kok tengkurak to mulus to. Tapi ya, aja ngobrol nang kene, Mbah. Aso aku susah aku. Anget-anget deh. Waduh. Lah. Lah, to anu baunya stroberi. Waduh. Dikake per aku ono. Wah, wis kok iki nek ngene iki. Wah, wis nyusahke aku nek ngene iki. Wah, wis. Jengat kene dhisik. Iki nek ana warisane aku wegah ngopeni kowe kok. Mbah, Mbah.
Wis. Wong iki sik ngeklas ta ora ngembantani wong tuwa kuwi. Kok rujak mbah ambune, Mbah? Aku ingin bareng mangan lotis bareng. Wah, wis jan. Hangat ya. Ah. Bokongku dadi hangat pen. Nah. Kurang menet, Mbah. Ora ngono kuwi ta. Wis. Tekene arep saleh kene apa iki, Mbah? Kurang semangkaan karo tekan iki tekan peninggalan wong tuwa Mbah Buyut kula iki. Ha iki tekan napa lho, Mbah? Iya, ya arjen jenggirat iki. Hah? Arjen jenggirat iki fungsine ganda. Oh, ge apa wae, Mbah? Siji, sanggo remot kontrol nyot. Oh, terus siji meneh sanggo piye prelem. Siji meneh go tekak kowe iku iki sing aku kaya amun, Mbah. Mbah Kuncung iki sakine nggonmu apa? Hooh. Lah mulakno kuwi kan. Ayo jane ngono ketok elek kangen karo putu-putune kae yo. Bejo mbek trimbel kae. Ah, kan jane wis suwe nganu kok yo. Arep bali saiki. Oh, wis 3 kali lebaran, 3 kali puasa enggak pulang-pulang kok yo kaya yo. Kira-kira engko ngoyak ora yo nek dhewe liwat kono yo. Oh, wong edan ya. Mbah kuwi. Tapi kok rupane kaya sing wedok kok trimbel to kae. Lek sing nang bareng ya kaya bejo. Ha iya. Ning opo tenan lho? Dajal. Tok foto. Tok foto. Njuk engko duduhke Mbah Kuncung iki bener apa ora? Wis suwe ning Jakarta njuk golek panganangan njuk dadi edan ngono apa ya? Hati-hati lho, ya lho awas lho njuk fotone ngono doyak bareng lho. Zoom ya. Di zoom, di zoom. Ben gede ben cetok raine. Nah, wis, wis. Nah, sik, sik jine, sik jine. Nah. Nah, wis, wis, wis. Oh, masuk edan yo. Ayo anu kuwi. Aku dhewe yo kaya kaya dudu e. Ayo. Saiki dhewe mulai mulai ning omahmu. Nah, nah terus tekan Mbah Kuncung. Nah, iki lho, Jol saiki Mbah Kuncung. Kok anteng ya? Mbah. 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 Mbah Kuncung. Mbah. Duh, Jol. Duh. Oh, Jol. Sik jajal tin inadine sik jajal. Loh, ora apa-apa kok tanganku kok kleru to. Oh, alah. Mbah. Mbah Kuncung. Mbah. Tangi, Mbah. Ora apa-apa ki? Heh? Mbah Kuncung. Mbah piye, Mbah? Rung. Mbah. Tak tipu. Wong tuwa kurang ajar pancen ana. Nah, kita kene, kita kene, tekene. Nah. Nggak saya tekan diki. Nggak saya tekan hilang, kok aja gua mau punya. Oh, ramba. Wah, wih. Wah, wih. Iya, itu guys, mau suka sih, Mbak. Ya, nganu ya, Mbak. Ngobesek, Mbak, ngobesek ya. Ngobesek, ngobesek, ngobesek. Iya? Ben tenang hati nih, ben tenang hati nih. Ya. Ngobesek ini mau tak campuri sian nih, Dan. Pendek cepat. Pendek cepat, mari. Regane murah, Mbak, tolong yang wis tenang. Ayo, ini kan sian nih, Dan, ini sing larang. Alon-alon bang, gue torong kok. Ya kukun di cangkemku di paske. Kene lo, kurang munggah. Ya, Riki. Mbak orang semanggian, kalau mau tua ke mbak orang semanggian, aku kikun di sini loro. Awang aku kik main ngeplaske Mbak Kuncung ngobah. Wis nih alon-alon jumbe. Sake, santai mbak. Di bolongannya. Kira bolongannya. Ayo. Kalo kawatnya po mbak. Wis. Iya mbak, jadi sudah seger tuh mbak. Memangan rengginan nih jahisa orang mbak. Rata das aku. Rata das. Ini Mbah, aku ki mau neng dalan karo Penjol. Weruh wong lanang wedok. Lah kok rupane ki kaya bejo karo trimbel, Mbah? Tapi aku ora percaya nek kuwi trimbel karo bejo wong trimbel. Edan, Mbah. Edan. Nggon-ngone edan. Wong edan ngono kae ra genah ra karo bejo karo trimbel saiki edan yo, Mbah yo. Sing wedok kuwi kaos kaki eselen. Kue lipenan kue yuk meletot-meletot orang gena. Sing larang kue kaosnya suwe-suwe orang gena kaya. Sarungnya apek kambune. Kostis. Sungguh? Sungguh mbah. Tapi utuk bejo karo trimbel kok mbah. Aku ini sempet moto mbah mau mbah. Dipoto karo Penjol seki jajal disawang mbah. Rak mirip persis kaya putumu mbah. Wah jen. Aku yang melu prihatin yuk mbah yuk. Gih mbah. Loh gih mbah fotonya mbah. Digedek-gedek sih mbah. Repot. Ngene lho, Mbah. Iki, iki. Ha. Ora bejo saiki koyo ngene iki, Mbah. Butuh to, Mbah? Butuh. Iya, nek iki mirip sok tenan nek iki. Hi. Ha, kuwi. Kuwi putune kuwi, Mbah. Iya to. Iki putuku. Iya, sok sok saiki edan ngene lho.
Ah, dadi koyo ngono kuwi, Mbak. Kene tiba. Ora cak koyo ngono kuwi. Kok apa dudu, Mbak? Eh, Mbak, sing sabar, Mbak. Kowe nek ra cerewet dhisik kok piye aku ki ngomake putuku. Yo. Cepet-cepet petuwo. Lah nek edan iki, Mbak, edan iki. Ora apa-apa, aku wis nampa kahanane tak kuat-kuat ki. Edan ra apa-apa. Ngene, Mbak, aku samare kene kuwi ki duduk bejo tembel yo ngamuk aku piye. Nek aku tak buka nek kabeh kuwi bejo apa trimbil. Waduh, wangel kok ngene iki. Aku mohon. Mbak, aku iki wong edan kok kanggo Bali. Aku mohon kepadamu, oh cinta. Yo, Mbak, yo wis. Bae melu edan bareng. Ngene wae. Saiki Mbah Kuncung gogok nang kene sing kepenak, ora semang dipikir, kuwi mesti duduk bejo karo trimbel wong kuwi edan. Lek rikat kono. Ya. Wis. Metu bejo karo trim. Ya, trimbel ya, Mbah. Bejo karo trim. Yo, yo. Wis, Mbah. Saya, Mbah yo. Wah, wis wong tuwa angel iki pancaran iki. Iya, mulai mapan iki, Mbah. Hah? Wis, ngene. Hah? Pikiran dhewe le mapan. Wis ngono wae. Delok kas, rene meneh. Yo jali aku ndak salah ilang, Jo. Ayo. Wah. Wah. Kuncung ini tugas yo berat tenan. Ayo, mosok kon go bali wong edan. Sing edan ki sapa nek ngene iki? Ku malah dhewe sing. Ayo, apa malah kok daran dhewe sing edan? Oh. Sing aku rada wedi ya ane. Mas, rasa wedi. Mas, aku ki ra waras kok yakin ora waras. Waduh. Wah. Nganu e, Mas. Mbok aja ning kene, Mas. Lah napa ta? Aku tak ganggu. Aku wis ngomong terus sing di omah kok sing di omah ra ono. Lah kok ngomong karo sapa yo? Aku ya bingung. Wong aku waras. Waras, Mas. Waras. Kok ngene iki ya waras? Lho, waras iki 100%. Gek kaos kaki ewe. Kanan kiri oke ngono, kok waras. Jok isine opo iki? Isine opo? Lemari ro kulkas, Mas. Kanggo lah-lah. Dan wis angel iki. Iki seperangkat alat kabel. Heeh. Seperangkat alat kabel iki. Lah iki isine opo iki? Seperangkat alat perang. Iki wedhus. Ya wedhus. Mas waras aku iki, Mas. Iki waras, Mas. Masih tak pindah rono ngono lho. Pindah ngendi? Rodok rono kae. Mas, aku iki saka Jakarta, Mas. Mas, aku saka Jakarta, mudik iki. Aku iki mudik arep goleki Mbah Kuncung. Lah. Nganu, Jol. Berarti lho, Pak Penjol, Penjol. Penjol iki. Iki Penjol. Penjol. Aku tadi, heeh. Sampeyan trimbel. Leres. Lah. Berarti kan iki bejo. Iya, waras kok iso edan ya. Kok ngene iki piye iki maksude? Arep mudik rawani aku nyamar dari semule tekan ngomah. Berarti ben iso nglewati petugas ngono. Iya, lolos tak dewe. Oh, trimbel iso nglewati petugas kabeh dadi iso syukur tekan. Petugas kabeh. Petugas apa mang? Ayo kuwi penyekatan iki lho. Mudik, rek kan rek entuk mudik. Wis ya. Wis saiki mangkat. Ayo kae saiki Mbah Kuncung ki nang omahku. Oh. Apa ini aku? Sakit. Yo iki lemarine gawa dhewe. Lho kita sati iki, Pak. Oh iya, ya tinggal bali. Aja. Lemarimu gawa dhewe. Iya. Kuwi lemarine gawa dhewe lemarine. Iya. Aku tak gawane sing enteng wae. Nuwun ya Allah, untung ketemu ya. Mbah, iki wong edane sing loro mau sing kon metuk. Saiki wis tekan ngomah. Endi? Mbah. Mbah, alon-alon, Mbah. Mbah. Wah, alon-alon. Iki saiki ngene kondisine mbahmu. Untung tadi iki wong apian. Mbah, iki wong edane loro kuwi mau wis tak gawa mulih. Kula bejo. Kula trimbe. Wis bener ta, Mbah? Ingkang sepindah kula asuhan mriki, silaturahmi, Mbah. Kaping kalih dadi kepandhe simbah. Kaping tiga kula kangen simbah. Lho, kaping sekawan tugas kula kedah ketemu simbah. Kaping gangsal kula mriki, kok men saking ati tenan iku saking kangen. Kuwi ana pira kuwi? Ana 50 apa sudah? Oh, sudah. Kaping 6 enteni warisan, Mbah. Nganu mbahmu ki ora percaya. Dadi mbahmu ki ben luwih percaya andeng-andengmu ki jane nenggone kono kuwi. Nah, ngandenge nang endi, Mbah?
tak pisik ini kok ngomong sopo-sopo ya. Yo. Ndak bocah ya isih. Oh ya. Oh. Ya, mbok werohno kowe kudune. Salah siji. Nah aku ora tegel karo trimbel, apa ora ndeng-ndeng. Apa? Aku koyo tembong. Wis tak operasi. Oh, ya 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 ya. Bukaan ya. Ben aku marem. Wis lek buka. Bener, Mbak? Oh, Mbak. Yes. Iya jalan. Si, kayak kita takon. Sarate kombien aku cilik nakoni kowe. Apa? Katokmu warnane apa? Tak bisikin mbak. Aku ragu kak. Bener mbak? Yes. Akhirnya ketemu. Aku ra percaya karo kowe kok. Nah iki mergone kan mbah murah percaya kowe le gon-gonke kaya wong edan. Iki diceritake piye jalarane kok macak wong edan ngene. Aku rene iki mancak ngene iki men iso lolos saka petugas soalnya ra oleh mbah. Dan yang aku di lockdown ngene iki rasa iki simbah tahun iki ora apa-apa nek aku. Ha nek simbah sehat. Nek simbange sentik-sentik ngono kuwi. Nah, ya to mbah. Aku apa timbel yo kelangan yo dhewe ora seneng. Nah, aku seneng. Itu warisan. Ngono mbah. Ketemu simbah sedhuwur kuwi. Ya. Itu lagi ya luar biasa foto-foto mbak sekarang ya besok aku dimani waringannya mbak tak upain ini tak rumah putih senang duit putih kaya ngomong itu mungkin yang kaya iki lantaran iki jasane ya gede nemokke kowe-kowe ya matur nuwun walaupun iki tadi lu penjol pengawasannya kurang ketat, jadi mestinya lu ngombongi ngantek meteng kalau ini biar apa-apa yang penting saya aku nangkini lu trimbel arem rumah simbah, ngelatih simbah, ngelatih simbah nah, lu bendang jenak lu galak, iya iya saiki cukup semuanya baik ya toh Aku baru nanti kok yang ngomong gadang-gadang mau membahnu kok mengmutar-mutar mbak itu ngomong kita pikir temenanan aku yang ngomong kuwi kaya lho putu nih kaya buka ilawang ini sih ya ya terke atus ya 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 ngopo mbah lu malah watu-watu mana mbah ngopo mbah ngopo mbah alah ah, mbah paling ngapusi mereka. Terus ya, mbah, aku pamit ya, mbah.